lho jaremu iso. Anak mentok dipangan karo jangan sumpil. Apa? Maksudnya? Ya sing semok wayahe tampil. Ora ning ngono maksud iki pikirku ya cah cilik terus joget rincing ngono lala widi apa sapa. Lah lek sing delok to lala poh lho kok. Ana iki, Bos. Ya apa ya apa. Lah iki mau nyanyi apa iki mau? Ya iki mang. Iki mau lagune piye? Ana patah ateye apa tekena Lagu iki mang. Lah kok lagune apa lagu? Ya sesuai dengan postur tubuh lah. Piye? Bokong semok. Oh. Bayu. piye, Pak? Ndah neo toilete sepiro ya le bolongane. Dua kok samene gedine. Lho, tapi kan ana ciri khas dhewe. Ciri khas apa? Lho nek ngetokno. Ya, ngentute beda lah ngentute cilik makat iki. Lah kan ro dhewe sampe. Wah, kuwi nek karo mlaku, Pak. Nek karo lungguh ya Masuk kedamem. Masuk kedrek. Ya, Ana godhong luntas ditandur pinggir sumur kanggo Bapak Ilyas tak